Dan ini kalau ngaji, ngaji kedua ini, sesi kedua ini khusus tentang membangkitkan mahabbah ning Rasulullah. Ini kutipan sangi Ihya, tenggene keutamaannya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor niku guys 312 ya, 312. Sing fotokopi tunggal iki. Alhamdulillah masyaallah. Boleh. Baru ya anak Umar bin Khattab berarti nomor berapa gitu? 5 gitu. Nomor 213 baris kelima nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iki cek tasrek ora? Wis ora tasrek. Ngerti Islam. Nakar kan biro dina apa Jumat Setu? Berarti cek tasrek to. Sesuk cek tasrek. Mergo rugen ora kaji ben melok. Lah ngaji ngene iki yo nglawan setan, paham ya? Anggap bae kembalang jumroh saiki. Kebodo-bodo nglawan apa? Itu ada seorang ulama di wiridan khusus melindungi diri dari setan. Niku metu ke masjid dipedhuki setan. Hasil intinya cerita ngene, Pak Rukin, kula niku setan. Lah napa tan? Kula gadah kompensasi politik bae jenengan. Syaratnya sitok wiridan niku diajarno ning sinten-sinten. Nak jenengan orang ajar wiridan iku kula jamir bakal tak godhog. Jare kira kan pinter. Lah aku anut kowe berarti katut setan. Demi Tuhan, kebaikan ini akan saya ajarkan ke siapa saja. Ciri utama kebaikan diajarkan. Ini kata teori tadi. Kalau kezaliman bisa mengembangkan kezaliman, mengajarkan kezaliman, kenapa kesalehan malah ditutup? Enggak diajarkan. Kesalehan itu harus dikampanyakan. Karena kezaliman saja pakai promosi, pakai Mana ngandel kula. Mulane urip sing gagah itu. Wah akhire lah kok sing gagah. Lah nak kira iso gagah ya ora kira gampang to. Ojo teman-teman. Kula nate melarat iki gak tau teman-teman. Ya sing sedengan lah maksudnya. Ya taruhke sedengan. Mun iki sing masalah Kanjeng Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ben tambah mahabbah kita ngene. Waruwiya anak Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami'a ba'da mauti Rasulillah. Ya niki tentang Umar bin Khattab. Yabki engkang nangis sapa Sayyidina Umar. Wa yaqulu lan dawuh sapa Umar niki dawuh teng depan jenazah Rasulullah. Atau dawuh sakwise Rasulullah napa wafat. Niki dawuh Sayyidina Umar. Ini sangat dramatis. Biabi anta ummi ya Rasulullah. Demi bapak ibu kula ya Rasulullah. Kemane saya siap jadi tebusan engkau ya Rasulullah. Laqad kana teman-teman ana apa jibun apa kayu. Tak tubuh kang khutbah panjenengan anasa ing manusa ali ngatas jibun sing sakniki mimbar, sing sakniki tesih teng Madinah niku. Kenapa yang termasuk abadi sampai sekarang itu mimbar? Paham mungkin saiki ning Madinah yang masih napa? Mimbaru napa? Rasulullah. Karena di antara mukjizatnya Nabi yang muncul setelah wafat dia bentuk mimbar itu. Nggih, napa? Mimbar. Artinya karuan Al-Qur'an karuan nggih. Artinya di antara benda mati yang menunjukkan mukjizatnya Nabi itu mimbar. Ini ku suatu saat Nabi niku gawe mimbar darurat. Ini mimbar sing sakniki mimbar elek lho, mimbar darurat iki. Walhasil Nabi khutbah mriku kene. Suatu saat ana Bani Najjar tukang kreator kayu. Cara saiki wong Jepara Bani Najjar. Lan dari Najjar, tukang napa Oke. Walhasil nyarano ya Rasulullah ini tidak layak untuk seorang engkau. Engkau itu pemimpin awalin wal akhirin. Masa mimbarnya gini? Mau saya bikin mimbar yang lebih bagus. Karena Bani Najjar itu pintar ngukir kaum Jepara. Akhirnya mimbar yang itu disingkirkan. Lalu sahabat itu orang nangis. Karena mimbar itu nopo keberatan saat ditinggalkan Rasulullah tidak dipakai nopo. Akhirnya Nabi matur ning Bani Najjar ya sudah pakai mimbar itu. Ke mimbar itu kasihan nangis mergo ora tanggo napa khutbah. Itu kenapa sirrinya mimbar itu yang diabadikan karena itu diantaranya pernah meninggalkan mukjizat yang disaksikan oleh banyak sahabat. Jadi tidak mitos, tidak satu dunia khayal yang disaksikan banyak napa sahabat. Jadi terus diulang lagi oleh Sayyidina Umar. Falam maka turun nas. Monggo sumangsane akeh sapa anasu manusa, ittakhot ta monggo ndamel panjenengan mimbaron ing mimbar. Litus mi'ahum supaya ngrungokno panjenengan gum ing anas. Kamane nggih mimbar sing luwih lek, luwih megah, ya luwih dhuwur barang. Mergo ben wong akeh tambah krungu. Fa anna mongko nangis.
apa aljatu apa mimbar kayu sing bekas sing ape dibekasno li firaqika krana pisah ning jenengan hatta ja'alta singgo damel panjenengan yadaka ing tangan panjenengan alih ing atase mimbar fatakana mongko anteng apa mimbar fa ummatu ka mongko te umat panjenengan iku kanat ana apa ummatu ka iku aula luweh berhak bil hanin kelawan ditangisi ile kamaring sira lama farok taun sebangsane misai panjenengan gum ing anas jadi gampangane ngene ini juga zero lagi masih sepakat kayuwe ditinggal nabi nangis kok kowe manusa biasa-biasa wah ya ana ulama sing ora kajar tuwinggal mati sapa ora tau nangis ana ngono kok mboten nate ra jenengan nangis foto-foto aku nangis tak nangis iki kanjeng nabi wafat mergo dekne tersinggung nek iso nangis wong liya sementara dhek rong tau nangis iki kanjeng nabi apa ya ana ngono iku ya ana bi antau ya Rasulullah lakot balar teman-teman tumuka min fadilatika saking keutamaane panjenengan ing dawa ing kersane Allah anja ala ta'ataka ta'atahu faqala ajla min qa'il mayuti rasulullah faqat ata apa bi antau ya Rasulullah qad balaga min fadilatika inda an ukhbirak an akhbaraka bil afi angka qabla ayyukhbiraka bi dzambi sedurunge cerita jenengan salah wis cerita di sepuro faqala ta'ala apa wa angka lima adin talaku bi anta ya Rasulullah qad balagha min fadilatika inda an ka'ataka akhirul anbiya tapi wazar karo kafi awali faqala wa id akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa minka min nuh wa ibrahim bi anta ya Rasulullah qad balagha teman-teman tumuka min fadilatika inda an ahlan nari satemene penduduk neraka ya waduna seneng sapa ahlun nar ayakunu qad atauka yen to ana sapa ahlun nar qad atauka teman-teman to sapa ahlun nar ka ing sira wa hum halu ta ahlun nar bin atbaqi ana ing nisor-nisorin nar yu adzabuna yaquluna ya letana ata'na wa ata'na rasul bi anta ya Rasulullah la in kana Musa bin Imran atau wa hajaron Musa bin Imran diparingi watu sing tatafat jarumin hul anhar sing iso milekno badi fama dza bi a'jaba min asabika iku jek heboh napa jenenge diji-dijine panjenengan khina naba min halma nalikane napa jenenge mancur minha sange asabika apa alma ubani sallallahu alaihi wa sallam ya Rasulullah ingkana Sulaiman bin Dawud atau wa hurri diparing angin hudu sahru warwahuha napa sak pelayonan padha karo pelakon sak wulan fama ada bi ajaba minal buraq mergo buraq tetep luwih cepet mergo angine Nabi Sulaiman niku padha mek perjalanan sak wulan lah nek buraq bertahun-tahun mergo bandingane hanya semalam sampai tok Allah napa mahfud sampai tok Sidratul napa muntah khina taraita lumangsane mlaku panjenengan alaihi ngatasi buraq ila sama isabia suma salata mongko nuli salat panjenengan asub ka ing subuh min lailatika bil afdal saking afdal pokoke tak ana Mekah wis mulai sallallahu alaihi wa sallam ya Rasulullah ing kana Isa bin Maryam Isa bin Maryam diparingi pangeran ihya al mauta ing nguripno wong mati fama za bi a'jaba bin nasat al masmumah saking wedhus daging maksudnya sing wis diracun khina kalamatka tawa ya te wedhus maswiyatun wis digoreng utawa wis dibakar faqalat lakat dzira la taqulni fa inni masmumatun aja mangan sira ning ingsun fa inni mung sak ning ingsun masmumatun iki saking senenge Sayyidina Umar Isa nguripno wong mati ku gampang wong jenazah iki utuh iki napa iki hebat jenengan kok sampel wedhus wis dibakar cek total pisan jadi Sayyidina Umar ngajak Nabi sakit tunggal jenazah piye wae wong iki utuh iki napa utuh. Jadi lebih gampang ya, cara tangi potensi ini cek gampang. Ini wedhus mau dagingnya tok. Dibakar iso ngomong, padahal wis protol. Wis dibakar bisa. Mulane. Jadi intinya hebat kan Nabi Muhammad itu dari Sayyidina Umar. Ya ngomong dhewe ngono ae. Oh, iki bukti wira ngono ae napa? Iki kan Nabi apa? Tapi Umar ngomong dhewe. Iki bolak-balik bukti. Ya sampean ora isen piye. Wong Islam saiki iku misale demam metal seksual wis mati wong golek gigi. Ora ana golek sisi hadis Muslim. Lha ngono kok ora harus tersinggung. Paham ya? Wong pancen strategi ora napa? Ngono tetes elek wis ora ngarah diri. Tetes elek ora ngarah diri napa? Ora ngarah diri. Kulo nu mboten sombong. Kulo mau mantep tenan. Kulo wis warga man. Kulo nu nganti sak iki tiap rezeki niku Quran. Iki Quran mushaf mboten Quran tafsir. Kaca-kaca ora takok. Lah ya lek gedine sak Quran men tuku Quran, mbok tuku tafsir sing gedhe-gedhe. Jawab enak. Tafsir ora ate wong alim.
Aku ya ngalim ngarang iso kok tuku tafsir barang angger wis cukup ya wis. Lalu gak ada tafsir paling berapa judul. Lah anak tuku mestap tujuane. Dia nunjukno seneng. Bukan aku nunjukno ning pangeran aku pertama diriki eling gue Quran ya urusane seneng. Ya ora tujuan apa. Seneng kok alasan namanya. Tapi ada kono kalung bojo alasan apa? Seneng. Makhluk ngene tuh kono kalung larang-larang. Kita punya gira. Bojomu ora makhluk ora jelas. Ora wong wedok sing ditakdir rabi mek kowe ngono. Gua asal usule piye ora jelas. Baru kaya piye ora jelas penting diutus nabi kon rabi kan. Iku nak mbok tukokno gelang rega 3 juta, kalung 2 juta, wis 6 juta. Quran iki mushaf regane piro? Ngono kadang takok sing murah pundi. Ngono ora tau tersinggung, nek utek elek ora tau tersinggung. Coba ya, nggih kula nu faktore kepengin mboten tersinggung mawon, pangeran ben ora tersinggung. Lan kula niku pokoke amal-amal sing dadekno para pangeran kula lakoni. Senajan sing lucu-lucu manjen kula ora siap sing berat-berat. Artine ben ono unsur laibun napa? Aku Quran kula niku Pak. Jadi kula nak pengen ngekeki kanca kula sing sowan kula napa nak sing ketok seneng Quran kula sukani enggak. Kadang wonten tamu nggih kula sukani. Ya mulai sing seri awam, misalnya wong awam sing gede-gede sampai sing seri menengah, sampai sing seri hafid sing ngangek disai niku. Niku kabeh lho. Niku kathah ora terus. Nah itu faktornya ya kira saja. Kalau kadang nak mikir lah yo, bojo itu makhluk ora jelas kadang tak tukokno kalung sampai juta. Konco makhluk ora jelas kadang kita hormat sampai juta. Ini kita buah yang memandu kita sampai disenengi pangeran. Kok kita malah golek sing murah? Wis tak wis cukup nganti udal-udalan. Ngono dua kok ning dhuwur jibat nganti subhanallah. Engko bareng nuju Quran yo ora eling Qurane, eling berkate. Ora kriminal terus iki. Ngono apa mlebu swarga kajilah ra ditampa ngenteni kesapaatan wong nemal. Amane kena kepen resiko haji ditampa terus ngajak wong sing riwan ditampa. Tapi sing wis geleman iki ora pasti mati. Geleman ki potongane kok mati ora. Soale penting ngrasa lek utang jasa mbek wae sing nemal. Nah, kira rasa utang jasa ke menggaji perahu tadi tompo titolak ora jelas. Ora kasih. Paham ya? Intine ku kok kira nggih, berangkate geng napa? Harus dilatih, kira harus dilatih. Iki Nabi Sulaiman nggih ngoten. La in kana Sulaiman bin Dawud terus-terusane napa? La in kana Isa bin Maryam pun terus wow. Ah niki sing paling badhe kula terangno sing masalah Nabi Nuh. Nabi Nuh dianggap pinter di sini Umar. Jadi dianggap Nabi Nuh kurang visioner, kurang napa? Visioner. Niki logikanya kan ini sampean delok. Misalnya ini komunitas Bali, ini komunitas Wonokromo misalnya. Komunitas ini itu misalnya sudah ada pornografi, porno aksi. Sementara komunitas ini itu aktif menyebarkan pornografi, porno aksi misalnya ini contoh. Sementara sing komunitas soleh itu pasif. Jika komunitas soleh ora tau adol tasbih ning kawasan iki, ya ora tau dakwah ning iki. Sementara bocah-bocah nom kene sering menjajakan pornografi ning kene. Apa yang terjadi? Sing wong dolim jajah wong soleh sehingga berpotensi sing soleh utawa anak wong soleh katut dolim. Sing wong soleh iki ra tau jajane wong dolim sehingga sing dolim tetep. Lha iku sing mari Allah gak rido kene iku, ora di sentimen blas. Lan bener pangeran nggone cerita iki. Allah gak rido blas masuk agar bengi ibadah dina poso. Karena ndak pernah menyebar kesolehan, sementara tetep ae wilayah kejajah kedoli. Bagaimana kita diridani Allah nak model ngene iku piye? Sama nara percaya tekok nang naruhan warung paling terkenal. Warung populer. Sing duwe oleh iman mbek kula nang. Mergo paling kula hormat wong ketakok. Gus wong biasa oleh hormat tenan. Wong ku disenengi wong akeh sing jajan akeh. Lah tujuane opo? Ya nak akrabe aku wong benro nek di warung iki ro kiai. Lah nek aku ora menarik terus akrabe mbek wong dolim malah kenangane mbek kiai elek mbek wong dolim mah. Kita itu bisa kok dakwah dengan cara yang tidak sok niat itu bisa. Tunjukkan kalau kita hormat pada siapa saja yang berpotensi nasrul paham? Kalau baleni malih, kenapa wong-wong soleh sing gak digiro gak diridani? Wah logikanya jelas. Sampai hitung mau. Ini misalnya komunitas dolim. Ada pornografi, porno aksi. Yono pornografi nyata, adegan ranjang. Yono pornografi lewat media, gawe tabloid pornografi. Ini kan tetap ekspansi untuk menjual karya porno. Iki sing soleh men klunak. Ora tahu menyebarkan kesalehan. Akhirnya apa? Generasi anak sudah hilang karena terjajah oleh ini. Sementara iki ora tahu tersentuh.
Lah anak ora kasil mutung terus kok Nabi Nuh ora kena ditiru. Mulane dari Sayyidina Umar nang nyanyi Nabi Nuh. Nabi Nuh bareng dakwah mutung iki kon menghancurkan total. Iku dari Sayyidina Umar yo keliru. Akhirnya wong dolim ora ana sing lahirno wong saleh berarti gagal. Nah Nabi Muhammad gak dari Sayyidina Umar nak jenengan sae. Wong gento-gento wae mbok ndongakno bapake gento lah anak-anake berarti Kanjeng Nabi penuh optimisme. Makanya ketika mau dihancurkan Jibril, jadi Nabi mungkin bapaknya urung Jibril, tapi anaknya iya. Karena Nabi aktif. Karena yang di sini kesalahan aktif gak? Makanya kulo nu matur nuwun tenan. Kulo nu bolak-balik matur. Nganti sakniki santri kulo wonten wong Madura, kulo nu hormat wong Madura. Ya ben 1 Muharram kulo badhe dolan teng Madura. Insyaallah sebenarnya. Kulo nu duwe santri Madura sing asli Bali. Niku riyen teng sarang kulo hormati tenan. Di Bali itu ada Islam itu gara-gara ada ekspansi. Itu wong Madura sing do dagang. Bareng setengah sukses ngajak ponakane adike. Madura kan gak peduli ambek adat setempat. Wae ge musala di pinggire pura Allah. Udah ge musala kenapa? Pinggire wong Buddha cek hidup itu astagfirullah yang muni astagfirullah. Lah wong Jawa kakan mudahana. Akhirnya apa? Generasi putu iku wis mondokne sareng ora sekedar Islam, ngalim. Jadi ngaji mbek kula. Kula hormati tenan. Sampai saya beri wedi khusus. Mergo Islam iku piye wae ana iku baru kae ekspansi, baru kae aktif. Cek iku lewat pedagang, cek lewat penyanyi, cek lewat gento-gento pokoke walhasil Islam iku barokah duwe eksistensi iku baru kae wong aktif. Saiki misalnya masjid di Jakarta mungkin dibangun pakai uang korupsi, uang syubhat atau dibangun pakai uang hasil artis. Tapi nek rupa masjid tetap jadi syiar Islam. Tetap apa pantas lah masjid di Haliloya. Ya ora pantas masjid digawe posko prosti. Artinya tetap ada eksistensi muslim karena dia aktif. Tapi nak kowe soleh pasif. Tetap tempat itu sebagai bangunan liar atau tanah yang netral iso digo prostitusi, suatu saat jadi gereja, digawe nikah. Wong kowe soleh ora gawe apa-apa. Ada setengah zalim tapi faktanya gawe masjid ngono maksud. Piye artinya iki piye wae baru kayak aktif itu ada, paham ya? Baru kayak aktif itu apa? Ada. Mulai saya tobat, sangka mental-mental pasif. Udah tobat. Enggak, mulai nangis. Gusti. Ya rati semua orang lakoni tenan istighfar tok. Maksudnya lakoni tenan istighfar agak modal. Maksudnya lakoni tenan syaratnya tobat itu nglakoni kesalahan terus nomor 2 prosedure istighfar. Tapi nomor 3 ku merombak napa perilaku salah. Paham nggih? Iki Nabi Nuh dibandingkan Nabi Muhammad. Nabi Nuh nganggo paham fatalistik. Yaiku ketika kaum ora anut dihancur. Lah pak cara Nabi Muhammad ngancur kaum sing zalim padha karo juga menghentikan populasi kesalehan. Karena populasi kesalehan toh bisa beredar bahkan di komunitas wong zalim. Yaiku misale anak-anak wong zalim saiki dadi wis contoh gampang Indonesia baru kayak TPQ TPan. Mungkin sing mulang yo wae kayak men macak. Mungkin yo mau itu wong seneng organisasi. Tapi karena satu perilaku aktif, berapa juta orang yang bisa baca Quran karena TPQ TPA. Padahal orang duwe sanad maca tajwid, ora tau mondok ning gone pondok-pondok Quran. Artinya tetap baru kayak aktif ini ada berapa juta anak kita yang bisa baca Quran baru kayak TPQ TPA. Bahkan akeh sing wong tuane ora salat, terus anake bar TPA salat, patut salat. Akeh sing anake poso, bapake urung poso. Bapake poso mergo akeh anake. Intinya apa? Barokah dai-dai sing aktif gawe satu gerakan tetap manfaat. Malah dikritik ra ono sana, ting tak jual sih wong nganggur ngono wae. Ya gampang wis ugon mbek wong liya. Malah disaingi iki ora metode iki ora NU iki Muhammadiyah iki. Nek ngarepe pangeran ora ana Muhammadiyah, anane bener wis salah titik lho. Ora ae. Wong kiai nek dhewe ngadepi pangeran yo meriang. Padha meriang Mas Ki Wahabi Muhammadiyah ngadepi pangeran ya napa? Meriang. Sing ra meriang mesti tok wong sing berjuang. Mergo diitung syahid, diitung napa? Termasuk berjuang ngembangno Islam. Kulo sering diprotes. Kesina kok dekat sampai jamaah tabligh Muhammadiyah. Aku iki wong alim, rohku saleh ora salah. Aku iku sing goro-goro. Jamaah tabligh Muhammadiyah ana NU, ana LDII, Wahabi. Saya seneng nggak ngapalo nama-nama ini. Paling gue ku nganggur, tapi terus tebakanku jelas. Mergo gue ku, lah aku kan mikir kayak gue ora iso. Mau di pekerjaan tetap. Cara wong yo ning dadi mulang yo sing ngrungokno.
Jadi ra tempat aneh-aneh kok kowe. Akeh aneh pantes nganggur. Kowe ilmu-ilmu lu mareni, mari ra mutu. Apa Imam Ghazali NU ya ora. Paham? Anggulan wajaran kiai niku pengurus-pengurus terus sowan kula. Gus jenengan derek NU. Nggih pokoke kula mbek NU nggih seneng, mbek Muhammadiyah nggih seneng, pokoke mbek wong saleh kabeh seneng. Aja ngoten Gus sing jelas. Lho jelas wong saleh seneng wong saleh. Ora jare sing jelas wong saleh seneng wong saleh iku amene. Justru sampean wong saleh sing sektari. Ajaran kesalehan assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Ngono nang leh wa ala ibadi NU ta wa ala ibadi Muhammadiyah. Nak kula boten wani ngeleh wae mrene ngono. Wa assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Sholihin. Ya siapa saja sing napa? Makanya udah lewat ngaji niki harus ada punya hero. Jangan sampai kesalehan kita kesalehan sing pasif sehingga akan menghancurkan napa habitat kesalehan itu sendiri. Lani bojo kula nu sering nangisi kula. Kula kuwatir kula setunggal nek sampean mati wis ora ana wong asik mulang Quran. Mergo asik mulang Quran itu ya butuh seni, ya butuh hero. Lu ora entuk duwe entuk apa kok seneng kan ya aneh. Dan itu harus kita tradisikan. Di mana wong seneng bakas Quran, seneng asik ngomong ulumul Quran. Karena sekarang ulumul Quran sudah diambil oleh ilmu-ilmu yang spesifik kayak filsafat, kayak psikologi. Misalnya begini contoh paling mudah. Kita punya ilmu tentang susah. Menurut ulumul Quran, la tahzan innallaha ma'ana. Kamu jangan susah, kendali urusan di tangan Allah. Mungkin kamu sekarang miskin, Allah suatu saat memberi kaya. Kamu sekarang punya masalah, Allah setiap saat bisa mengeluarkan kamu dari masalah. Tapi ilmu ini sudah diambil alih oleh sebuah akademik spesifik. Misalnya fakultas psikologi. Sekarang ada psikiater, ada psikolog. Orang susah konsultasi. Pak, saya kok susah, sekarang miskin. Nah, itu kan hukum alam. Orang itu ya ada proses miskinnya, kadang ya kaya. Allah hilang. Allah kenapa? Hilang. Lah engko nak kena pakar seni. Kamu harus melihat yang indah-indah. Malah didono gambar porno. Paham? Lah kena wong nganggur, tinggal sekak ben lali, tinggal catur ben lali. Tinggal cara romanto, tinggal badminton. Ini kan bahaya, artinya itu repot. Tinggal santri ketemu santri, podo sumuknya tinggal jagongan. Kita butuh energi untuk mengkampanyakan lagi, mengiklankan lagi, mensponsori lagi ulumul Quran. Bahwa kita tunjukkan, bahwa kita sebagai orang Quran itu bagi. Kita nyaman. Kalau tidak kita kalah dengan yang begini-begini itu kita kalah. Oh, apa malah? Ya aku hafal Quran lah ya. Mbah hafal Quran rezeki kok aneh. Aku nyai lah tapi nak duwe kok angel opo buka iki kiai duwe. Lho kowe goblok, lho kiai. Kiai kok juga ngambil duwe piye karepe. Uteke. Oh, jenenge wong saleh gak bernyali. Dadi wong saleh bernyali. Mboten iki tenan harus punya hero, harus punya apa? Punya semangat, punya sentimen. Orang harus punya sentimen, punya gelora cinta, punya macam. Juga orang punya aman. Mana kalau nu PWD, enam orang punya gitu PWD. Salah bolak balik tapi PWD mah. Salah salah fitoat, salah dalam proses toh, salah mengkriminal, napa? Serana taatnya belak, serana apa? Harus dilatih. Yaitu tadi, makanya tadi ngaji tadi itu penting sekali. Kalau setuju oleh pendapat Imam Ghazali. Menceritakan satu kampung yang soleh semua, tapi semuanya dilaknat Allah. Karena mesti terjajah. Dengan kezaliman pasti terjajah. Orang pasif pasti terjajah. Jadi jajal kowe tengok-tengok ning omah wiridan, terus anak melarat. Engko Cina sing gaudange ora ono sing nunggoni, ora goleki karyawan. Sing digoleki sing melarat. Lah omah iku ayo. Korban pasif nggih mboten. Kok pantese kon jogoku? Coba kalau kamu aktif. Ketok soleh, uripe standar. Kowe tok berkarakter. Sing wani sapa? Pemenang mencurang terus malah ora wani. Betul itu tapi tenang. Enggak mungkin kesalahan yang pasif tidak dijajah, kezaliman aktif buatan mungkin. Mohal. Itu coba gampang itu. Majalah pornografi yang asli terbitan Jakarta, kenapa sampai Jogja? Ya karena aktif diedarkan. Bahkan yang dari Hollywood sana, sing gambar kelinci kuwi tok dinti. Sementara kita sing soleh muto topi gini lho, kakelan. Wong soleh wis ayem merah karo. Oleh pasif wis enteng ah.
Nah, ngono juk swarga. Mun marani tobat. Biabi antau mi ya Rasulullah qad anukun ala qaumi faqala rabbil tazar ala ardi minal kafirin dayaru. Teman-teman maksudna sopono ala qaumi sampai donga utawa maksudna rabbil tazar ala ardi minal kafirin dayaru. Walau ta'ala mun maksudna panjenengan ali nabi misilah la halakna kulluna. Umpama jenengan maksudna kula kados Nabi Nuh, wah kula rusak sedanten. Falaqat wuti adhuruk gegere jenengan tau diinjak-injak wa udmiya wajhuk raine jenengan nggih tau babak bel lho wa kusirat rubaiyatuka jenengan untune nggih tau sempal fa abe ta antakula illa khairan jenengan boten nate ndongakno teng umat kecuali baik fakul ta wa maghfir liqaumi fa innahum la niku iki nunjukno nabi itu visioner. Apapun kecewanya Nabi dalam proses dakwah, beliau itu optimis suatu saat proses dakwah itu pasti berjalan lancar. Sehingga akhirnya Mekah jadi negara Islam. Umpama Nabi pasti kumutong kayak Nabi Nuh, habitat kesalian punah. Meskipun kezaliman ya punah, tapi kesalian kan juga punah. Berarti kan kosong-kosong ke satu-satu. Intinya tetap kesalian tidak menang. Coba gara-gara Nabi aktif dakwah, dengan penuh dedikasi, penuh kesabaran, akhirnya Islam menang di negara Mekah, di Medina, sampai liyuzhirahu ala dini. Itu barokah aktif. Intinya barokah apa? Aktif. Ya barokah penuh perhitungan. Mulanya saya dinamar nganggep Nuh kurang nomor perhitungan. Mulanya dikomentari, wah Nabi Nuh kurang perhitungan. Nah, jenengan jempol, sang gampane ngono. Mulanya itu terus no. Biabi antau mi ya Rasulullah qadit tabaka fi qillati sinnika wa qasri ummika ma lam yattabiduhan fi kasrati sinni wa tuli umri. Umure Kanjeng Nabi mung swidak telu, umate jutaan. Dakwahe Nabi Nuh 950 tahun. Mok sing iman mok 80. Nggih, 80. Nabi Nuh dakwah iku fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa? Berarti dakwahe Nabi Nuh pinten? 950 tahun. Iku sing iman mau 80. Nabi Muhammad mau swidak 3 tahun. Iku wae mulaine mau umur 40. Berarti mau 23 tahun. Tapi umat jutaan sampai sekarang itu barokah aktif, barokah berdedikasi. Lu aktif itu penting. Kulo ngrasakno teng awak kula piyambak. Kulo nu mulang Quran mulai umur 17 tahun. Sakniki umur kula meh 40. Mbek kiai sing wis umur 3 tahun muridé wae ndi. Mergo amen mulange kula teng ndi mulang. Mulai kula nak ngajak santri kula, kowe iku santri tapi sering prai. Lah jenengan tidak, lho tetep aku ora prai kok. Aku mulane Yogya ya mulang. Misalnya aku prai ning kene ya mulang ning Bojonegoro, dadi prai tetep kowe, aku ora tau prai yo. Dadi sregep aku ngene. Lho kula prai ning ndi to? Misalnya saiki santri kula ngrasa prai, kula mulang teng mriki. Mriki ngrasa prai, kula mulang teng omah. Aktif paham? Ya akhirnya itu santri akeh ya, contoh bidol-bidol gini tapi gue sementing gue rame-rame, termasuk ciri utama Islam siar manane rame-rame. Dan kualitas ramutu ya kuantitasnya kudu mutu, pokoknya gue rame-rame. Wong konser iso rame, mesti ngaji rame. Mergo Nabi Muhammad itu aktif dan penuh perhitungan. Nabi Nuh kurang perhitungan, akhirnya dipasutno kabeh. Lah ngene dadi nabi piye wae mergo ana wong dolime dipateni. Ya malah ra sida dadi nabi. Engko dakwahi sing didakwahi dipateni. Paham ini malane Sayyidina Umar ngelam nabi laqatit tabaka teman-teman anut ka ing sira ya Rasulullah fikil latisini ka ing dalem sidike umur panjenengan. Wa qasri umrika lan sidike umure panjenengan. Malam yattabi'nu kan fi kasrati sinni wa tuli umri. Jadi Nabi Nuh kan lakot arsalanukhan ila qaumihi napa fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa ama. Walaqad amananan teman-teman iman jika lan sira panjenengan ya Rasulullah sapa al-katsir kelompok akeh. Wa ma amana lan ora iman mau sertane no sapa ila qalilun kecuali sithik. Biabi anta ummi ya Rasulullah lam tujalis ila kufan lakama jalas tanah niki sing mulai harun. Dengan segala prestasi jenengan, dengan segala kelebihan jenengan wah semono jenengan purun jagungan mbek kita. Umpama jenengan milih jagungan mbek wong sing selevel, lam tujalis illa kufan laka ma jalas tanah. Wah ya jenengan wis terang arah jagungan mbek kita. Walau lam tangkah illa kufan laka ma nakasa ilaina. Walau lam tuakil illa kufan laka ma wakaltana. Jadi intinya dengan segala kelebihannya Nabi Muhammad toh menjelma sebagai basaria yang sederhana. Kerso dahar bareng, kerso rabi bihung biasa,
Ya kerso dar-dar sing setara kalau umumnya orang baik. Tapi apa yang terjadi? Justru kebiasaan ini menjadi hal yang baik. Karena kebaikan menjadi populis, menjadi Lalu kalau matur teng putih-putih, jadi kiai ku haram sempurna. Nak sempurna malah agama mati. Mergo kalau sempurna malah tidak tersentuh, paham ya? Tidak tersentuh. Lah nak biasa-biasa wae malah tersentuh. Sempurna itu tidak baik karena nanti malah tidak tersentuh. Mane keliru ana ajaran, kiai ku kudu ngalim, kudu di pekerjaan ekonominya mantep. Nah iku dadi syarat, sing sah dadi kiai hitungan jari dan itu Islam ra duwe dak ya akeh. Nak tanpa syarat kan ruhe yo mlebu, Mustofa mlebu, sapa wae anggere Islam yo mlebu. Lha iku kelebihane Nabi Muhammad tidak mensyaratkan ideal. Jadi Sayyidina Umar, meskipun kau itu seorang yang ideal dengan segala prestasi, dengan segala harkat dan martabat, tapi punya tradisi yang sederhana. Pola hidupnya nikah ya dengan kita, makan dengan kita, jagungannya juga dengan kita. Jadi termasuk sing dadekno Islam abadi ku kesederhanaan. Mane iki kula nu masih dadi wong alim, kula bolak-balik donga pengiran Gusti mulya kula ya sakmene ngenten iki. Wong seneng ya biasa-biasa wae. Terus ya biasa-biasa. Karena kalau sempurna itu bahaya. Napa? Bahaya. Saya sak kula duwe wae pengaruh akeh malah bahaya. Ini sing biasa-biasa ae, kadang di duwe, kadang ora, kadang seneng, kadang ora, sing normal-normal wae, malah aman, Islam aman. Lewat jalur-jalur sing biasa. Ini penting kalau aturakan di mana-mana, karena sekarang tuh banyak kriteria-kriteria seorang dai, seorang mubalak yang akhirnya malah menyempitkan potensi yang banyak ini. Mergo kakean syarat, kakean apa? Saiki Islam ana ning Bali baru kayak kiai sing maca muin apa baru kayak pedagang sate ngono. Baru kayak pedagang napa? Lha umpama kok syarat no, oleh dakwah syaratnya kiai tau ngaji, pedagang sate ini ra didosa. Aku gelem dakwah marang Bali. Karena ngarah gelem. Dakwah ngenteni diutang, ngenteni ana sing jamin kecukupane. Oh, malah karo-karupan. Falaqat wa jalat tanawana kahta ilaina wa wakal tanawala bistasu para bidal limat. Wa ardab takol fakni cerita. Jenengan nggih dahar bareng kita, nikah nggih ambek perempuane kita. Jenengan nggih ngangge pakaian sederhana, wa raqibtal khimar jenengan nggih kersa numpak khimar. Wa ardab takol pak kadang gonjekan. Wa wadok ta atau amata alal ardi jenengan nggih pak kadang pakanane ceblok nggih dijupuk. Walaik ta atau bi aka kadang nggih drijine jenengan dilati tawadhu'an minka sallallahu alaihi wasallam. Intinya Nabi punya pola hidup yang kayak orang awam. Jajane ceblok nggih dijupuk, kadang dahar isih nyisa tem mriki nggih didilati. Jika dengan kesederhanaan ini menjadi mudah, umat niru menjadi. Mane kula piyambak nganti sakniki niku rata-rata ki alim itu kenapa tidak seneng jubahan? Juga tidak seneng nganggo udeng-udeng. Umat niru ku repot. Lah ciri utama kiai sing tironane gampang. Ya apa ya sunat jarene ana hadise. Tapi kaya aku luwih ana hadise ngono. Senengane kok ana hadise. Iya ana hadise sing kaya aku luwih ana napa? Hadise kok repot ngono. Ya hadise termasuk niki, Pak. Lho niki tenan lho ini kitab Ihya yang dikarang oleh Hujjatul Islam Imam Sinten. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Allah. Bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-manan al-hannan ya fati'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Annarisa nahnu ya Allah dzurriyyatuna man ahabbana wa talamiduna ya Allah. Rasulaka Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam alimin kitab wal hikmah sakinah kanal azim. Allahumma shalli ya Allah ala sayyidina Muhammad wa khalilika Ibrahim wa najika Musa wa sufika Isa. Wa man asyaddu ghairatan fika sayyidina Nuh wa jamil musallam bi wa syuhada sallallahu hasuna wa yakam. Allahumma ya wa azikna halawata ta'limi kitabikal karim wa halawata ta'allumi wa halawata amal wa halawatal munajati fika alaka ya wa hatta nakuna ibadan laka wa ibadan nafrahu fika ya Allah wa nattasiu fika wa ibadan ya wa la nakunu fi qalbina illa anta wa anta wa ya fatiras samawati wal ardi ya waliyati fid dunya wal akhirah tawafani muslima wal hikmi sholihin rabbi usina nashkuru ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya
wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni wa adkhilna wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika sholihin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana ya Allah li mahabbati kitabika wa hadaitana ya wa bi ta'allumi wa ta'limi kitabika wa hadaitana bil ghirati laka fika ya fadil hadaitana wa hab lana bil ladunka rahmah rahmatal hidayati fika wa laka fika ya Allah innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aku